tahun. Jan 11 tahun gak mulai. 11 tahun baru mulai. Dan ini rupanya loh. Lah ya wong emang lali kabeh lho. Anu Mas Bento, kersane mbek nyenten barang-barang sing sodok second sampean kekno capo niku lho. 11 tahun Pak J. Lho, aku nih. Sampeyan cari mele kekno kita ya kenek, Mas Luis ya kenek. Oke. Mas Mehmet. Nyawangan sedang Mas Met. Ya. Biasa kapan ya Mbak security demo kuliner. Oh, lah kowe lah. Kan. Oke. Encen ngono Mas. Security GM yo pone Yan. GM Grand Mansion po, Grand Mansion ki ngene wong. Oh biasanya capuk gampang nih anu nih Mbak security ya. Kalau tak kok rego speaker ya lho. Tapo V5522 langsung japri saya saja, dijamin murah. Capuk sih dikuleni nang anu sapa kuwi? Kita. Aku tak Nyanyi mana ngisor piye ta iki, Kang? Tak pesen kena aku bayar royalti. Woi, rudale rolas in wis rampung apa urung? Pikire arep mendarat iki. Lek pesen gini, capo mek diskon lek pesen gini ku bisa bonus slope, cross point dan juga box yang cocok. Nah, Oke. nyanyi nih gini samiren sing anu pertama kae share rekamannya tak unggah nih. Pak Pur. Penyanyine sapa kae tah biyen ta? Dende. Kae gini samiren biyen sing lawas nih. Wong anu ya, Awakmu ya. Maya IP. Lah operatornya kan awakmu biyen kae gawe nane. Aneh. Telung dino ndak madang aku. Mbak kebagian piring. Oke. Awe. AHS gelem Orangnya gelem sebenarnya tebel. respon sampai 15.000 Mas. Iya. Gelem tebel ora vokale kuwi AHS, rudale rolas. Ayo, nek iso respon 15.000. Enggak habis pakai gratis lho. Ora lho, rudal rolasan jaluk Oh, Twitter aku. 15.000. Iya. Wong ngawur ya, Mas. Jan. Tanggapne opo nya? Iki delok Ditanggapne opo iki? Bengi iki. Kancane neh sing remuk iki. Ke pasar malam kok. Ya. Tanggapne pasar malam. Apa iki piye iki? Iki Mas Ari mau. Mas Ari gelem tebel kera vokale. Ren, bulan 10 kuwi kan enek job ning Puger siji to. Tingane Made Luwis tim 11. Ya. Piye ta malah tim 11 sih malah nih? Piye? Made tim 5 dadi 11 gitu. Adem-ademan. Lho kok mesti ditambahi 6 lho karo bahasa online, Jan. Angel. Aku ketutupan aman berarti. Menuntungi bagian ngomong bayo. Mati ya. Mas wes. Loh, aku wingi roh bakso nang mburi pasar ngono teh. Loh. Gak bahaya iki. Lah kok Enggak penggayane kok. AHS Pro. Tergantung speaker jare. Iya wis. ah wis lho, speaker jaluk responnya 15 kilo. Gawe 18-an ae. Rudal 18 in. Yo. Tetung. Ya roda lolos iku sing gawa tim loro Mas, tenang ae. Ah, wis. Wasa. Cecek. Kayak triple magnet, Mas. Langsung. Mesuk bakso. Nek tretes wingi tuku sate kelinci lah dalah iki. Oh nek dindi enak aku. Wah, pikir orang dikirim, kan ya orang ri. Piye to? Ya orang teko. Bakule ora dikirim-kirim. Terakhir Tapi keren pilih, Kak. Rizky iki koplo ngangkon wong riset ora dikirim tapi Kanu, kon bayangne tok. Dadi bayangane piye ngono tok. Ngungkul-ngungkuli dukun lho Jan. Wis to tenang. Balap iki meneh. Mus.
Motor apa piye balap iku? Ojo balap ae kali-kali clarity lho ojo balap. Iya kak, iki setelan. Kowe duwe sound clarity. Yo jopo. Oh iya lho ya. Aku tak melu-melu apa? Ngono ae Hari ini udah gas-gas budal yang Jepang sok melu rono. Ayo ojo balap ae. Sing enak ning kuping. Nah iya. Apa? Ngono. Sip. Awakmu puas. Kocak ya. Bedinaku ngono ta. Gawe DJ ngono Mas Met, gawe DJ ngono. Aku tak macak perindapan. DJ suarane itah lho. Brewok nang tempel nggawa tim piro Kang? Bio. Wito paling. Tempelin dine. Dia bilang pitu larang 8 Kang, ndak ero Kang. Tempelin di. Kolet dulu, Bu. Mau Made. Piye konsepmu? Konsepmu piye Bu mangan Bu wedan ndak ukur. Mak dhewe sing Terono. besok kate. Heeh. Dikae mic mic apa? Boleh wae Rama. Made mik kualiserku wis mau dadani porong. Gong, wae rong wae budal. Soalnya gak tontonannya, ya toh. Oke. Wis kondane angel pancane pekat nabrak aku yo mangkat nih. Nah iya, lek kadung padha mangkate kan wis repot kabeh. Ora sesuk tak redikan lagi mangkon jipuk anu lho dadan kon jipuk wine duret barange piye lho konsepe. Alah nek aku mati sisih ya. Iki jenggot nih rong sasi nang ngono kaya sapu duk iki nek nyapu kan. Iki tak setel ngene iki, Mbah. Ora apa-apa. Tuku neh. Lek rusak itu kuneh, jangan biarkan barang bekas. Ayo. Selama masih bisa diperbaiki, harus diperbaiki. Sing payu pangkat tukang dandane. Ora apa-apa. Iku iso gak diisi suarane Mas Bre ngono. Ora keneng, piye Kang? Efek mek 3 kok. Capuk apa nih? Kowe iki mau garap piye malah. Piye duwe brewok ora iso brewokno Mas. Wong tak efek ngono. Woi, Mat. Ngono langsung kan. Nah iya toh, sing iso ngono kuwi mek host sih. Nek kowe ora nggawe soundcard ya ora iso. Keren malah. Iya. Lah yo ngono, Bal, lagumu patenono ben krungu nggo suaraku piye. Lagi sih jajal kok wis. Kon mateni. Lah malah dibanterin nek kok. Viral leres dhisik bola. Besok nang Gregek Nganjuk, Masteran. Yo iki omong apa? Mancing. Oi. Mancing. Lalu mau kowe bakar-bakar to Made? Bakar-bakar. Nanti Kok bisa dilontek. Aku tak goreng. enggak. Apa to mau? Dibakar kesuwen. Bakar-bakar apa? Iwak lek oleh kok pladu ding lho jare. Ramabu. Wader lho. Anu apa Wader. jeneng? Siripe abang kuwi lho apa kuwi? Rine Kakap merah. akeh. Kakap merah. Wah, rine akeh mak. Ora kena dipangan. Kakap merah iki. Lah iya. Kuwi jan ra ukur lho jan. Pol-pole lho nilai lho so apik lho kuwi. Wah, kabeh ana sing oleh kuto nek. Pirang senti ngono ya. Lagi salmon. Red devil. Wah, jan. Iya. Tenane. Beles wirine oke. Kaya genah Wirine tenan oke. salmon. Beles. Tawes, oi tawes. Oh iya, udah. Wah. Nenten ya Awes. pancing ya sing ngono kuwi tak ngerti. Ya. Orang ngerti ya. Dunia ini isinya 80 sampai 70 air.
Dan lu nggak mancing. Tenan po piye? Dan lu gak Lu mancing. hidup di planet mana anjay? Planet kene lho. Weh HKB. Brewok elektronik delok kuwi. Enggane. Mak Dira mirip ikan Nemo. Piye? Apian Nemo iki. Nemo. Untung arek-arek ora muni ngene Mak Di. Di planet ini banyak wanita. Lo punya Berat iki. mati. Berat iki ning kene iki. Beh, yo, po berat po kowe. Jangan ra ukur. Kacang. Ada sing golek ada cewek golek bakso lho. Janeta. Janeta. Janeta iki sapa? Bakso, Mbak, bakso. Hei, Coli po. Ya. Yo. golek Janeta lho. Janeta bakso. Janeta, Mbak. Sapa, Mbak? Wi. Halo. Ya, Ayo. Apa kuwi Boy, termasuk Mbak. korban? termasuk korban. Termasuk korban iki kebe- kaya. Kejahatanmu. Lho, kok suwi ra dolan mahku, Mbah? Lah, lho, Mbak. Sing ndi iki, Mbak? Mbak. Melu-melu aku. Laiki. Janda aturan. Mami gua ini. Korban iki jelas sih. Sampan ra tau nang omah kok. Jam nyetai. Weh, Jan. Bahaya, Mbak So. Wito Wito piye? teleponan Wito. Aku ora Ning bayar. dalan. Sakmene Wonge metu. apa? Wonge metu. Sakmene kok. Witae sibuk mancing kok. Bunceni 105. Nyapa met kok malah bunceni kancane wis bar pisan wis. Suaramu gede, Mak Dik. Efekmu kakean. Oh, Efekmu ning kupingku ya. perih. Suaramu ning kuping marai nganu. Marai merangsang. Efekmu Pridile iki lho ilang ono. predile. Pakaian gulumu tekan kedidi. Anu. Jam nyetai seru aku saiki. Ya. Ya kuwi lho. Ndingi lho, Mbak. Sing kuwi lho. Dolan Lah, ya. omahmu. Ya, sip. Ibu ae makmu. Jan kaya toa. Wah, iki rentang pol nih. Luane. Bakso lah ya. Volumenya tak pole ben budek kabeh. Woi, ya. Ning headset suarane jan kok Ya ora, Bu, kita kalem nene, Bu, tenang. Kang Memet iku operatore brewok ta uduk aku sing duwe. Udu. Duk. Boten. Duk. Udu iki. Iki operatore dewa iku ta udu. Blantik kuwi, Mas. Tah, mbok Iki. gawe piye lho modelmu iki? Kenal Mas Luis, Mbah, lah tak kenal weh. Lah dikenal Mas Luis ora tatak tetek tanggo-tanggon iki wis tenan pedhot musuh Luis. Ngene. Andalamu indi ta bojane ku? Aku golek ron temu apa? Beh, iki dagangane Andalan pusat apa? jan ndak ukur ki yan iki. Hei. Ndak ukur. Ora iki udu iki mah efek. Iki mah efek iki. Efek TikTok lho. Ndak kena dipateni. Efek iki. Layangan Ya, iki mah efek TikTok lho. Lah, pijat. Weh, pangrocker. Cilik Made Luis. Pangrok Iya. pangrok. Tak kita sekali ngono lah, Yan. Jal Made, jajal efek iki Made. Sik. Ndi, Bang? Nah, Sip. Ya. Masuk. ngono. Ini terus digengin. Nih, Lah ya kok malah kaya pahpoh lek ngono. suaranya kan gini waya ya toh. Sip. Kan pantes. Ngomongnya suaranya gini kan pantes. Eling MC ini Monata we. Iya.
Dah ukur. Masih bersama. Masih bersama. Wah, aku apa? Orang lah wong model piye? Mbak Mehmet. Bapak men. Lu Mehmet. Cara ukur. Ini mas. Nek untuk duitnya balik. Iki bahasa ya golek-golek efek iki kan. Bahas sopo ora sih? Alah apa dong Wis ngene iki. Genah no. Cah nom sing ra keduduman bedil wis ngene iki wong lanang iki ra keduduman bedil. Lantik sapi. Bahas cross point ngono lho. Beh, tenan lho poe kula. Lah modelmu pada ngono ae to. Makane bahas ae. Bahas cross point, bahas sopo no sing berpendidikan ngono lho. Dadi kanui Blantik operator iki. Pendidikan iki. Lantik. Ya kan iki blantik to. Biasane lah pas Kaya wong lar kono ya. Ya gayane iki persis. mancing-mancing. Speaker kaya apa penak ngono, dek iki penak ngono lho wayahe. Jadi kaya wong lar kono aku. ya api Undangan. Lek orang delok labku kira kira diundang Mas sampean apa enggak tahu lab. Wong renek sing arep tombo kok ngundang dokter barang iki apa? Bangga dokter ae. Udah iso Ora nyauri ya. ora delok iso ning undang. Omongan karo kuwi. Apa kaya anu, kaya apa ki? Kaya Adit. Ya, Bos. Iya, Pak. oke. Wah, efek kurang genah kabeh malan. Waduh, ndak enak semeni. Poh, sesuk tanggapan ra nek sing nggih planar iki. Planare di vakum nih. Planare prei. Ora iso. Wo planar saiki malih vakum. Oh, ya saiki planare malah digawe vakum. Ilmu anyar. Iya. Ah, aku lek Ya ilmu aku lek anyar. gawe iki untukku roto. Nah, ya lho. Jajalan Mas Met iki Wo wis aku nutupi untukku sing Iya. ilang berarti po. Karuan. nah, nek iki gawe iki untukku apik. Efek kejar po anu. Ya wis, ngene iki kabeh. Nah, Nah, ngene kan tah muga model apa lho? Ketok matane tok ngono iki. kowe kok eling joker iki piye to ta? Suka ceklek. Malah medeni cah Aduh. cilik kowe. Dewi iki ra kena dicontoh, berikan Udah contoh yang kena. baik. Piye iki? Aku golek kuwi lho ndak temu. Iso ngompol piye to? Bojone malah koyo. Nyapa balik kowe, Met? Lah Bu, marah-marah ketan iki. Apa kowe? Doanya balik? itu Kang. Jam 09.00 ya. Jam 09.00 balik. Beh, jan Ayo. Soalnya kali dawir piye kali dawir? kali dawir. Nah, ya. Enak ra? Nyapa? Akeh to, Bran? Ning kono. Lupa kabeh ya sing ngene iki lho. Ae lek anu. Lah arep mbahas apa wong bendino gumbulson masuk mbahason. Oh. Aku ra iso dhewe nyati wong tuwek kok. Ya kuwi lho. Mbak, Kayak malah genahno pisan. Rapopo. Kenane ngene ae kok. Oh. Ngono. Mas Met dilokno wong lho, kala remi alasane anake goleki. Lah ya pedot min sak Indonesia. Ora wong aku sik masuk 105 kayak mau. Min sak Indonesia tinggal ngalih. wis isih. Efekku titik. Ning ndi? Bahas statusmu mah lo Mas Rizky. Tidak menerimamu. Oh, Tidak menerimamu lo. Aku tukono kartu tri ta. Lah sing ngesruk aku bro kebater. Kartu tri. Aku tukono kartu tri ning Kuansang. mancang ndi? Buka ya, Bang. Kuansang lore nganu lho. Buka wi sampai jam 10 biasanya buka. Loreng anu lo bakul buah lo ta. Bakul buah.
Gua apa? Wadada. Iya. Ayo Dok, tentang babu wis wengi wis sandang babu Dok. Ayah wis masuk tentang babu. Ayo. Nom. Jangan ojo karo om iki om jangan. Jangan. Ya ndak ukur ngono ki model mana. Lah enak sing baik. Gak enak sing baik ya, Met ya. Anakku awar cacah iki bapake mulai wancuk ngono kuwi. Pokoke Ya sing maraya kamu dhewe lho. Ning kono pokoke kuwi sing pokoke lek bolone ayahmu iki gak enek sing baik. nemen kabeh wis. Masalah nurun ayahmu iki bolone. Lah iya. Contone. Contone ya bapake. Panutane kan kuwi. Oh, ngono. Basa topimu cepetan kayak ono efek iki lho. Padang. Kadang Sekali-kali Sultan yo mbok dijak lagin. Lagin apa, Mas? Nah kayak ono efek iki lho basa. ora enak Ren nggonku Ren. Ngono kuwi. Enek. Ora enak nek kowe. Ora enak. Ojo dilepokno Videotron canggung mbok Videotron tenanan. Telepon Videotron. Bubar ya acaranya. Padhe cangkemmu turah. Lakon opo to yo. Rangina kabeh. Ruko wis tutup kabeh to, Mak De? Wis jam 8 yo bar no wisan. Ora arek lembur. Gak tau lembur ta arek? Lemburnya apa? Garapannya apa? Dimasang speaker Speakernya siapa? di beta apa tuh? Mecar-mecar jalan kamu pengen lembur. Wih, iki sitae uwet tadi ganti filter iki. Kita kuwi jangan jadi opo to ta? Iki dadi ora Ora tak enak. ora dipajang ini ra kena efek iki. Wih, ngeblur ini. Encen efek kuwi ngeblur. Ngilai anu iki. Wah, ngene lho karuan. Aku seneng efek iki untuk ku apik soalnya. Nah, kok lebono jumbleng kono eta. Mangapa ta? Tau yuane ta? Lah ndang apa lagi? Iya ta. Mumet aku. Kang Mehmet malah kayak blonto lah. Gue kayak blonto tuh, Met. Mak Hei, Luis. Twittere sing ning sing ning bajingane kowe kuwi jek enek apa? Ya ijek enek kabeh lah sing pitapo ya ijek. Pitapo ijek. Tak kayak